sumebla lan ana mendung lan glowong. Kae telengan. Warna putih bersih. Apa beranang? Tuh nalika semono kiprahe para pemuda kang terbe jiwa patriot bangsa padha samekta cancut atawi wanda amberat putih candoro angkara murka. Yo, kumindai kolonial Walanda. Wes diputus sasine Agustus tanggal 17 pancen wes pas tahun 1145 wes cedo lan welo welo ngeglo seluruh rakyat Nusantara Republik Indonesia merdeka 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 Indonesia tetap merdeka merdeka. Bumen Agustus 2018 irai-irai frakah monggo apa iki kang diarani jamane dan? Ora apa-apa.
Tumen. Nek ora ngedan, ora komandan. Bos tenan. Dudu watake manungsa. Kang darpe budi tono. Awas. Awas. Besok padha linggo. Yen kowe wis ora ono. Papan ro dudu swarga. Nangi. Nangi dadi timbang neraka. Aku paling guyu tapi. Bumen Agustus 2018. Eko. Keguritan ingkang angka 3 kasih dagen.